sawah ra ketemu-temu. Jadiane kok Dek Yeni, Dek Yeni, Dek Yeni, dina minggu sing tak tunggu, kowe ngajak ning tawang mangu. Ngimpi apa aku mang yo? Aduh. Gara-gara ndek bengi iki aku nyanyi lagu lali janjine. Malah nganti keturu tekan kene ne. Aduh. Ning kok hawane dino iki beda ya. Beda ya kok biasane. Iya. Iki mandak dina Minggu. Dina Minggu mancing ning kali ngantru. Ning karo sapa ya? Arep nglali-lali kowe. Kudu tak tagih iki Komadi iki. Tak parani kowe di Komadi. Aduh, sikil kucluk. Kowe iki kene lho, Bel. Lah, ngono lho. Iki. Ada yang lupa ini di gundul saya. Oh iya, caping. Jolo Mende wis siap. Temani langkahku Jolo Mende. Wah, bukaan neh. Omah. Kudu ditutup iki. Wah, iki. Temani langkahku Jolo Mende. Yo, mancing lur. kelingan manis sesemi. Terus kelingan rasa pijetane. Oh, masyarakat. Sarapan. Semangatnya beda dina iki. Karjen bangetan kan idek mengidek barang. Saya oleh serek karo kancane ya aja ngono ta Jan. Untunge wis persiapan. Dadi kena hantaman pun ora goyang. Kan pitik iki dicedhaki ya ora gelem. Apa meneh sewek. Nasib hujan. Sing wis tak siapi. Kok pangan, syukur, orang kok tak bal parani. Wis. Pikir-pikir tragis iku cerita aku. Luru nang sawah ra kepethuk-pethuk janjiane nanti rong dino tanggal piro iki? Wah, nanti tanggal 19 piro iki? Ora ono nang omah.
menawa rene. Ora ono rene ya yo bingung. Pikire ya. Wah, kok ono suara motor ketoke. Lanun. Monggo, monggo jenengan, Pak. Nggih, lagi jo. Monggo, pinarak riyen. Nggih. Pripun wau? Nggih, ngapunten, Lek. Ning mau kula wingi kula napa dereng malah supe mboten mriki. Kok dareke mboten sios. Nggih, kula supe arek wonten napa niku nggih tebasan kathah niki arek. Lah pripun sios niki? Nggih. Nggih, niki Lek kiranganipun nganu kala wingi tebas sing kula tebas nggih. Iki kiranganipun artane ngan tampi nggih. Nggih pun nggih sah nggih. Nggih. Kula hitung riyen ya. Nggih, Lek. Oh nggih genep pun. Oh, pun. Pun nggih. Nggih, pun Lek niki mau kula nggih badhe ndugekaken enten Nggih. tebasan melih. Kula anu nggih, napa niku langsung mawon nggih. Mawon nggih. Nggih. Kok kesesol mau. Nggih, matur suwun nggih. Nggih, nggih. Ngapunten malah kewuh kula nggih. Napa-napa. Monggo Lek. Iki ya sida tenan. Hitunge bener apa ora? Oh iya bener. Bener kok wis kok. Ya mau awane panas saiki kok adem. Wah, iki tengah iki. Nek jaman berjuang jur kelingan anak lanang. Wah iya aku kok kelalen. Duk, Nggih. rene yo. Duite lah aki ya. Woi lombar bayaran hari ancen yo beru. Iki tolong bayarane Komadi Eno. Wonge omahe loran ngono po. Sing sebelah kidul iku. Yo, ndang cepet yo, wong wis tak semayani 2 dina mau. Iya, iya. Dalam sepiku. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mas, Iya. Piye Dik Nurul? niki lho bayaran Lah, kok nek repot-repot ijo. Oh. Oh iya pas aku sungsung kae ya. Ya lho. Oh iya. Wah. Suwun to iki, mah dadi ngrepote iki. Ora laran-laran ngombe sik. Aku meh lunga nek pati ya, Mas. Oh, alah iya ya wis matur suwun iki. Nah, tak langsung mulai ya, Mas. Yo siap-siap. Wah, mah dadi ngrepoti sampeane iki. Wes, siap iki. Beneran iki. Iso tanggung genepi kurangan ongkir ngirim hadiah di Lilis wingi kan. Jan rezeki ora nonti. Ah, ya. Ini nelpon siapa itu? Lilis. Setiap memberikan sesuatu yang berkesan. Halo Dek Lilis. Jangan hatine Mas Komadi sing gawe angel merem rin om. Piye, Dek? Piye kabare, Mas? Yo sehat ini ya. Ki ngopo sampean ngono?
Lagi ngopo sampean? Kok macak ngono arep? Iya, aku mau ikut. Oh, alah, Kita pan. ayo di rumah. Walah. Top pokoke. Iki lho, kok repot-repot men sih. Ya ampun, matur nuwun lho, Mas. Siapin banget. Alah, gur tas elek-elekan iki lho, yo tas merek Jun ae, Dik. Jun, Heeh. aku paling apik banget loh, Mas. Ya ampun. Iki matur nuwun lho, iki sisa tak kondangan. Iki aku main kondangan. Iya. Selama barang itu berguna, saya pasti selalu bahagia untuk Dek Lilis tercinta. Leh, tawain leh, Mas. Ye, tapi udah. Top. Ya wis, ndang budal kono kula malah selak kesoren kok untuk bone. Nah, ya weh. Kita udah ya, Mas. Siap. Udah. Dadah. Mwah. Ya. Ya, tenang tau. Wis tak prediksi ngono kuwi. Kok mati? Oh iya. Hi, waduh, iki malah lagi tangi. Oh alah, sampean ta Pak Badur? Piye? Kowe iki lho, kowe iki wis sagu lho wingi lho, Di. Janjane mbaturi mah ra ngabari. Jam, kanggo jam. Sak kawane kok Di kok mati. Iya, lah sampean ki lho reti dhewe. Aku ki ben esuk kan ya ana wedhus ana pitik ngono kae padha kangen njaluk diopeni. Alah. Wedhus pitik kok ae. Lah apa ora mikir bojo kowe iki? Bojomu piye? Ada di Marju. Gelem apa? Iya ora ngono Pak Badur. Lah terus piye, Barang Di? krokot Joko Tawa. Artinya Kene lho, tresnone ku amene pedhot ujung-ujunge dekne karo wong liya. aduh, Di, kok mati berarti nasibmu itu tuku bawang tertukar mrica. Apa kowe? Kowe sayang di era rumangsa. Alah. Aduh, Di, nasibmu ya ngono kuwi, Di. Wis Ngono mikir kan, nasib Pak. mrah bareng kok. Ayo mancing wae karo Wah, cocok, aku. yuk. Yo. Ayo, Oke, yo, gas pol emblong. Ku digosek. Ya wis. Jos ah. Iki jenenge jolo mende. Tak sepene. Kandhani kok kowe ngene. Yo. Ah, tapi Yo. Sing apa? Wow. Oh. Jare wingi are lara. Kok mbok nang sawah terus lho. Aku ki wingi ku yo mriyang. Jane ngono iki ame suntik awe ku. Ning delalah iki awak apes ah. Dina Minggu kalah. Tutup bidane menawa alah paling menawa iki mulai kono lho. Dadi yo untunge Nah terus ketemu wong tuwa. Orang tua. Nah, tak ombeni awak tangi iso. Wah, iki lho iso nyekel pacone lho. Utawa nggih piningan. Walah. Wis ngene lho. Ayo Piye, do ngadem sik. Do udut sik, do ngono. jagong sik. Yo wis, ayo siap. Oh, leren-leren sik lho ya. Ayo krasa ngorong aku lah ya. Lah mulane. Gas. Halo. Yo, aku wis tekan nggone rekin iki. Malah mergo kowe malam itu mbledos iki lho, kowe iki yo gedhen awak. Mati kok mati. Ya wis. Ndang di nganu sik iku apa? Enteni sik ya. Aku wis tekan nggone rekin, tak anteni kono aku ketemu bareng ya. Oke? Nah. Kowe iki lho. Wis, yo. Kok duite tak wani?
kok mati. Kegedean awak iki. Malah pitik bane mledos ah. Alah. Hei, apa dirarep nang ndi dia? Eleh Dik Mita. Dik. Ape mancing ning kulon desa, Dik? Piye? Kedewean mancing ning ndi? Iki mang jane karo Komadi. Nah, gandeng pite iki mau bane mledos. Ya aku mlaku, Dik. Iki mah jane Komadi ku lho. Oh, gogro Komadi malah pite mledos bane, Dik. Komadi to, Dik. Wonge jane cilik. Tapi kabotan bandul. Mulane, Dik. Mledos pite iki mang. Piye lah jare awake wis penak kok. Iya, wis penak. Alhamdulillah wis penak, Dik ini, Dik. Wis kuat nggo angkat-angkat berkat pijatane, Dik. Mita dong. Nah, kandhani kok tapi aduh. Awakku pegel-pegel ya. Dik, aku lah yo pengen dipijet ta, Dik. Pengen diservis tangane Dik Mita sing selembut sutra. Eleh, awak penak iki aja dipijet iki. Nganu, Dik. Iki mah lho tak nggo mlaku. Rasane ngetok jimpe bintangnya aki ning sirahku, Dik. Oke, nanti kesini tak kasih pijatan yang enak tinggal berbaring. Oke, berarti aku dibaringkan terus diberi pijatan ya, Dik. Oke, Dik. Ya wis, Dik. Aku tak nutupi lakuku mancing ning kulon desa. Ngono ya. Sok tak kabari nek aku arep pijat. Oke. Oke. Wis sandang tanteni wae aku pengen mangan ndas iwak disemur tak terucuk kuino. Oke, Dik Mita. Ya wis, aku tak rono sik, engko ben tek aku bareng karo Komadi. Siap. Siap, Bos. Wes rampung tinggal bubuk. Kamane yang jelek. Pak nang pasar sak ya wis ya. Ojo tok aku wae ya. Aku pengen jalan-jalan. Oh iya wis. Oke. Itu apa iki? Tuki Pak. Numpak apa iki? Iku lho numpak Grand Cinta iso kan? Iso dong. Oke aja, ora. Jel ya. Ya. So. Gila. Piye iki? Piye iki? Gigi masuk ah. Lho gak kuwi, gigi iku lho. Ngomong dong. Mengarep. Ngene. Lah, jare iso. Hati ya. Siap, Bos. Ya. Jolali jajane. Oke. Sik ah. Udah ya sing tuwa sik ajan jan sing rokok. Rokok kudu entek jan. Tak ngombe sik, tak ngombe. Lah iya. Panas sing. Nek koyo ngene gak seger awane ajan. Iya ya. Ngemeno ning sawah kuwi awakmu mari pilek. Kaya ning sawah njebluk. Rasane awakmu koyo apa no? Ya wis berkat iku mang tulungane wong tuwa iku mang. Seger. Wong tuwa yang ancen nyegerno. Lah iya ancen kok. Awak langsung gak waras. Maune alah Piye? kan denger pitik ngono iki. Kabar kejedek ndase. Tele. Halah jan kowe iku mletre ya ora gelem nginpo wong ae. Wah, lha apa? Aku iki lho Ha. wis liwat ngarep omah. Lah terus Lawangem yo tutupan. Ya tak pikir, piye? ame tak jak yo piye? Wong wis tutupan. Mikirku ki, wah paling ki kamu wis ngano iki sibuk karonan Mbak Wedok. Oh ya ngono iku, Dek. Jane iku lah pengen ngono ku jan. Jane. Lah dene aku rong bengi ora turu gara-gara ndawet digudaki wong tandur iki lho. Wong tandur wis lawe wong. Semaput lah awak dhewe.
Jane niku ora mbok wedok glesat-gleset niku lah yo. Muga kremi bloko. Isine mbok ngomdak. Dengel-dengel. Kandhani kok. Lho, lame di. Siki dingol iki. Nang kene. Tidak kolame bapak Siman. Apa oleh dipancing iki? Sego. Manut aku, iki ra tau dilumati. Bajal, kok tau ditiliki kolam iki. Yo, pancen iya, pancen ora koban kolam iki. Tapi apa oleh? Sego, nyepelekke aku kowe. Aku sing wis jam terbangku tinggi kok, Di. Iya Pak Badur lah. Iki wae dak cilik, pergerakane kok yo ngene. Wes. Suman. Cepake ubur rampene saiki. Wah, siap bosku. Nah, ono, ha. Enteni aku, enteni. Sing lebokne ora. Wes di. Diomongi kok jan-jan ngono ku rasane kemriyek ngono. Ayo. Nang awakku ndredeg kabeh. Mbok ngomdak ngene iki lho, rasane nang awakku lah kudu kemecer karo liyane. Enak jane ngono ya. Ya koyo wong nyerot rokok niki lho Jan, enake rambo Jan. Seger. Kandhane nyerot ngetokno, koyo ngene iki. Terus rasane ah. iki kok rencana agendane terus ame ngendi? Aku iki jeh duwe penggian siji nang gek galeng kok Jan. Heeh. Gek galeng nang ya awakku wis sulaya. Ya ora wis sulaya ngene iki wis. Mbah pengen roh bojo asline nang omah lah ngene iki. Ngene iki mah ya dinteni. Aku pamitku balik awan yo Mas. Iya engko aku tak balik sondo awan. Barasar aku tak balik aku. Aku pamitku yo ngono. Mulane malah kepethuk kowe jagong ngono kok. Kok suwi ngene? Ngono wae apa ora? Wes ora pali rung Dek Mang. Loh, ya urung. Ya ana rapale mancing iki. Ya iya. Kabeh iki ana perhitungane di wong Jawa, minimal ki kudu ana tembunge. Ya wis. Ayo piye jal rapale? Tak dungane. Ya wis, ana taku ya. Ya, siap. Merem. Tahan nafas. Kok beda nek dirapali. Wis. Oh nek rantuk gedhe sak ngisore di ngene iki di. Tak anu sik di. Tampoleng. Piye lah? Aja suwe-suwe. Selak boko aku engko. Tahan dhisik go. Ya wis yo. Tekane saka etan disurung dadi ngulon. Tekane saka kidul disurung dadi ngalor. Tekane saka kulon disurung dadi ngetan. Iwak ana bulak, tekane ana pangkon. Didoni tuh. Ping telu. Ya wis, jajal simak ya, tak praktekne. Yo, Disurung saka wetan, marake mengulon. sip. Disurung saka kidul, marake mengalor. Jelas. Disurung saka kulon, marake mengetan. Asik. Iwak ana bulak, mara ana pangkon. Kakak sapa iki? Ono sing ora beres iki. Wah, Ning sidi. Ya aning kolame wong. Ora ijen disan. Apa? Wow, maling.
Lah kebeneran lho iki nganti jam 4. Aku ya tak mulai sik, kowe tutuk kok malu metalem pinean sesuk ape mbok tanduri. Siap. Dak iya. Ya bener dong. Piye ya? Guru-guru wingi lho, dadi keri aku. Lah mulane kowe kok nek keri kebunton. Tutuk kok sesuk ae ya. Oke wis siap. Wis, engko salam go bojomu. Walah dalah iku po marahe. Ya Jan. Wis. Iki panggilan kari sithik. Iki nek tak barong ya kari dhewe. Wong barong sik. Sambil udut. Lah. Gampang tenan wong iki. Lho jagongan sesore utuh sing duwe urung udut dari malah diodat-odat kepenan kebal kebul malah langsung entek ngene. Anu tokno lehku. Mau lho nggih pinian. Ngombe sik ae ben seger ora udut yo ora apa-apa wis. Modiar lah gue jajan. Aku kentekan rokok salahe. Delalah balik gasik. Rokok entek-enteo. Lu kok malah mati nih, Mang. Kok mati? Lu sik mati nih, mati. Musik kok ki mage ngono kok. Iki lho Le, aku mang kecelek. Kecelek sapa? Aku mang mancing karo Komadi. Nggone kolame Siman, mah kecelek Siman. Aduh, bener. Debukan aku mang karo Komadi. Nyenku koyo ana apa wae. Kok banter-banteran numpak pit. Kok iso bantere koyo ngono. Kowe nek cemplung kalen iki ra wis dhewe. Heeh, Le. Matur suwun, Le. Lah iya mulane iku mang kok. Lho kok mana ora tak tulungi Mas Sam ra wis dhewe ya piye? Iya, Le. Apik. Lah ngene iki terus paculku nang ndi iki, Mang? Heh? Le. Kok tak Wah, iki Le. Malah dalah yo ana. Aduh, Le ra beres iki Mang, Le. Aku mau malah jantung arep pedhot, Le. Le, Lah Le. iya. Aduh. Ora kuwe, ora karjan apa doae. Ono ae. Wes ngono tutokno. Mosok apik. Heeh. Kowe mang ngarepe mancing ah? Iya. Pak Badur. Piye? Duwe nggon spot wae apik. Oke, lah iki masuk iki kita masuk nang ndi, Le? Alah anggere tak cemplungo nyerot pokoke. Wah. Dicucupno iki, Le. Wah, mau dicucup. Ngosek go. Iki engko ya, aku tak salin sik. Heeh. Tak ngomong ambek mbok wedok. Oke. Iya, ah. Heeh. Engko aku tak parani apa kowe mbok parani sembarang dingah. Sing penting aku tak salin tak njupuk pancing sik. Oke. Yo. Yo. Wis ngono ae yo. Oke. Dari iki lho. Oke. Balik ke soren. Siap. Wis tak balik sik aku Pak Badur. Yo, hati-hati ngatemo. Yo. Lah aku nang ndi iki, Le? Rono apa rono aku melu. Rono lho. Ya wis tak balik sik aku yo, Le yo. Yo. Ya. Bener kan lelek mo iki. Pote mesti akeh iwake iki. Daripada ning gone Siman malah ora beres anane. Endi ki yo lelek mo yo? Wah, nae lelek mo. Lelek mo. Wes. Dodono mende apa kowe kuwi? Nggo kira lae lho. Nena. Eh. Oke, siap tok dino, Le. Ngosek Pak Badur, Badur. Sik. Santel lae. Angel pancing iki Pak Badur. Yo. Wes. Oke, wes Motor banter lho iki. Yo. Pitik lah kok nek ketumbuk malah. Lah ora kentir. Ayo Pak Badur. Dina minggu sing tak tunggu ngajak mancing turu wae. Astagfirullah. Gusi. Lah Siapa tenan e? ora ngono lho. Kok wis kan kene lho, Jan.
Malah prikas-priyis. Golek hiburan. Golek hiburan. Langsung iki spot kene wis bulane. Lho, tak kene kok. Iku mang aku berjagoan nang ndekne. Kok wis tekan kene ujug-ujug lho, bocah iki piye kok? Wis rasakan paduan. Ayo Pak Badur, jajal sik. Lah aku bagi umpane ha. Alah, musik. Ya aku malah ngene Pak Badur. Sik. Iki amen ros aku. Piye lah musik kok tak dikura pancen ku sik lho. Ah, Ora ngono lho. nah, Kayak iki kan jadi jampang tenan kok biar. Jombang. Lah menenge kowe ora melu-melu urusane karo ngatemo iki. Lho, ora ngono lho. piye kok Jan? Rokok iki mau yo. Iki jek kebak andani. Kebaten kok metanggo sangu nutukno nggawe pinian ya. Lah kok ludes-des karo kotak nentok lho iki ndak tumombak apa piye iki lah. Aku mang yo Jan yo. Tak wongi nang sawah. Lah kentekan rokok, lah kebeneran roh kowe. Lah iki piye? Piye? Ora gondol-gondol iki. Musik go sabar. Mancing kudu sabar, Jan. Sik, meneng ae sik Jan ki, Jan. Nanti aku lah tak ngurus karo Pak Badur. Piye. Jane mah geno wae Pak Badur. Aku mang kok playon kok numpak pit ganteng kok mbak cemplung keceran. Nanti ngeret tenanan aku. Aku ndek iki dino minggu alik ngatemo. Heeh. Aku janjian karo Komadi. Lah terus Dino minggu mancing ning Kalingan Tru. Walah. Lah, Komadi tak jak. Tak dudoi spot sing penak. Heeh. Lah kok biasane mancing ning gone nganu nggone kolame Pak Nisiman iku Iya bener. Nah, Terus. Malah. Oh, kolam ra dirumati, ora tau ditiliki ya tak nggo mancing terus. Dalan-delalah iku lho lek ngatemo. Lah terus? Biasane aku dhewe iki ra kecelik. Heeh. Bareng karo Komadi kok kecelik aku mang. Dadi aku mau watak sandal Siman. Lho. Cakung didedeti arek. Siman kok ya, dikudak siman kok. Ceritane Dak Siman gedebukan. terus. Komadi tiba. Kamu. Aku ku yo tak luru-luru sik ah. Wong ora ngono. Aku sesore iku mau ngira untuk iwak. Tak luru umpan. Cacing ku entek, Jan. Ayo, kowe kene sik. Lontek. Kene sik ah. Aku tak luru umpan sing gurih. Tak luru rokok karo ki entek kok. Kok kok lantek Jan. Lah iya. Lho. Minta karo ya. Lho. Sarjan Putra. Lemau. Ayo. Tenan kok kacan. Ajan ngoclok iki jan ajan. Moga. Ajan. Wis nek mang digudak-gudak. Sing mang saiki mbok cemplungne. Ngoclok iki nyele. Sorry Pak Badur, sorry Kang Moy. Ajan mau ngene iki lah. Ayo, Ajan. Mau. Alah. Mau iki pancen lek mau. Heeh. Wis Pak Badur. Loh. Bringosmu nang ndi Pak Badur? Kenter. Lah iya mang kurang ajar Karjan iki kok. Arjan iki mancing malah dijenggurne, jengkangne yo. Mbah Karjan. Jan. Piye iki kelanjutane wis tek nganu di Senane ngono Kang ngomong. Aku ndek mang mati nganu lho, titipi mita lho. titipi apa neh? Balik ku tunggu iwak are. Sing kowe mang. Heeh. Wah, Lho. Lah kakek Arjan ae. Lho. Lho kon tok iwak kon dijan. Lho. Kene iki yo. Anak soleh rezekine ono ae. Lho. Aku iki mau ndak ya wis kondo ah. Golek spot mau. Iya, aku main golek umpan sing gurih bentuk iwak. Lah iki buktine. lah kebangetan kowe. Wis tak capek Jan. Aku ndek wis nganu janji karo Dek Mita Janji apa neh? Aku nek entuk iwak tak eno Dek Mita Alah ilmu batin ku ame tak bakar, tak pecel dienggo jamu kobeng. Ora iki nggo Mita wae lek ngatemu aku memang Piye jajan piye niku? Tapi dienggo apa mitane? aku mang mancing nek entuk iwak tak eno Dek Mita. Lah mitah ki dienggo apa?
Wah, emang aku kadung janji are le. Nek iki wong biasane seneng nyemur. Semur Biasane mau semur iwak. semur iwak. Lah iya kandhane kok. Lah kan Biasane. kayak ketok dhewe ta. Ndi wong? Halo. Halo. Ora nguman-ngumani bola, wis rokok dintekno, ngatemo. Iwak aja mbok jalo. Artise lagi teko. Coba apa teh le? Temoy teh iwak akeh ngono. Iki lho, Dik. Wah, swager iki aku ku ngidam das di semur. Ya, iku Dik Mita. Kuwi nu tenan iki diterucupi pinu tenan. Apa ditucupi terus? Ditutupi ya, Rek. Cacan ini, Jan. Po. Go. Apa ditucupi? Awas, awas. Kok sing ditercupi mau apa? Apa semur? Aku tak mulai sik. Ya, Jan. Enteni bojoku. Ya, Jan. Ya, mulai. Ayo. Ya wis wae tak bumane yo. Makasih.